dari mau Tegang. Ini muat loro, muat truk ngono kae lho. Iki lho guys, alasnya apik guys. Sampai alas-alas mau. Heeh. Jadi iki adikku sing muat. Lah wong arek tak wae dhuwit oh. Lho. Nanti iki. Ora enak nok. Lho jare Erik. Lah yo Erik lah karo. Lah iki engko ora ditukokno mie. Apa ora ono e? Ora ono iki. Neng ndi Pak iki? Weh. Bro. Kak kenapa? Iki diweki. Iso wong 16. Ya wis aku ngenteni ning kene ae karo nyuting. Lho, lah aku tak nyuting sedih lho. Ben moler. Wes beki Pak. Nah, ya Pak. Walah dewasa apa ngevlog. Ya nampek tadi yo. Apa mbok pengen Ora ndek paketan kok. Ya lho guys, iki ngene sapa? Sumadi. Endi wonge? Lah, bagus. Sudah apa Ramban? Kono wis bek. Heeh. Ya metu iki lho. Iki maju sik oh. Iki lho senyum mang kae. Iki kok tata. Ya. Ya, Mesti duitmu akeh, Mbon. Mbon. Mesti duitmu akeh. Apa rabi ya? Jare makku apa rabi? Bang. Aduh. Waduh, bane meledos, guys. Lah anak sarep apa? Duh. Cengat-cengat dia cekat-cekat. Apa tipis
Iso ben pisan. Oke, beratmu lali dah. Beratmu lali ke? Kan mare emosi. Ditene ning kene bablas. Pasang gua kok aku munggah. Beratmu lali apa piye? Ya wis ben tunggahno ki. Beratmu munggah. Niku sing bilang kene. Nang di kanan. Oke. Wis pekok wis ngono ae. Ora kae iki nyata to kok. Wis ngono lah. Oh, wis ngono ae. Ngono lah, ngono lah. Oh, oh. Sudah maju kan? Maju. Ya, mundur. Jengkol ya. Ora dulu. Kadang butus gak ngomong. Tuh guys. Bannya lo meledos. Totalan. Alamat rumah Messi. Marai ra salat kuwi lho. Iki lho ngene panganan. Dari kae, Mbah. Dari ngarepmu. Entek apa sih, Mbah? Ya dintekno misal. Kalau Erik metu kalau guys. Kayak diguyu kae. Kalau guys Erik. Ki adikku iki, sing iki adikku. Dah, bikin naik sing kok ngalane. Terakhir. Saja ngevlog lho. Kurang hitung. Kalau bane kalau meledos. Ini meledos. Kan ku ya sing bisa. Ini lembir car. Ya, nih, lembir car. Lembir car kan? Itu lembir car. Jangan aku tadi nih. Wae. Kan mau. Kau boleh uang tak saya boleh penuh. Bisa tekan kan orang. Wong apa kayak
Jopo, monteng ah. Kan jopo kok ya? Ini anu kae. Kurang ora bisa. Gak kerasa kae. Saya membeli asin. Ini free. Doi, guys. Untuk orang ini loh kak. Iya iya. Ya kan yang kamu nanti teko. Ora kerasa wong iki. Kerasan kan Rasanya apa abot. sih seng? Rasanya tak omongi kayak, "Oh, tak tutup." Dimprat kae. Trik. Tak buka kok konten. Ora Mau lu wis war untuk duit 1,5 juta. Ya tak kirim anu rek sego goreng ya. Biasanya kono kan senengane sego goreng. Nganti moh-moh ada. Mangan nganti moh-moh ada lawe diwak kabeh. Guys, aku di dolanan api, guys. Aduh. Mana tahun enggak? Oh iya. Riki kilo tawa iki lho. Kayak ning anu trukmu. Lho. Delok iki. Nggo gantelan Wis lewat. Lewat kabeh kok. Ojo petak wae nonan kok. Gurih kok. Mina. Oh, anu. Tahun sopo? Mino. Mina. Olar batek. Ora. Yo cuma batek tenanan no. Sirene pas. Apa? Aku Uyul. Gerik. Mak. Enak lindur. Lindur gara-gara tuyul. Dah apa? Oh, sak. Anu, terus orang mundur. Mau sijine ning kok kandang rusak, guys. Terus sing loro ning kene. Dadi sedina iki Mang Mas Toy wis muat dek esuk. Sedina ping metune 4. Patang truk. Pak, aku bayaran tuku wedhus ya. Tapi Wedhus sik ae. daerahmu. Iya. Daerah ngeplak ya. Iya. Ndang Torik. Mine kira larang dadi pangan. Dek man apa mang? Itu man aku ndak. Di Mak. Iya. Karo Basira. Dingi tolak gomuleh ding, teman di sini. Oke dingi tak gomuleh. Lah ora dene pangan. Gak gelem kenapa? Ya sini kene yo wartu ya. Kena tangane Erik sik kurang 5 menit. 5 menit. Numpak trail ae. Mandek ben aku ya. Udah jadi mie. Iki lho nggo motor Pak Sampai aku ae mak iki kurang 5 menit iki lho, tak genepi iki. Ya wes rek karek kurang 5 menit kok apa wis duwe. Ini mat ada arep mat. Kamu dia nih. Kamu dia dong ini. Siapa? Oh, berat. Itu mat pesanan kan dong. Itu kamu dia dong. Rekoso banget guys niki dadi tukang tekange rekoso ya cek muat cek babet ngene iki cek gatel cek muate. Terus yo terna gak gelem. Sek kilo kurang 2 menit iki lho. Ini, Mbak. Layar kita kelilingi aling baik tekan di pokok iki. Iya. Kalau wae mi ben. Oke. Ora rambut. Mrene. Bangun malah ngene dasar mak. Tahu. Wis urip kok. Enggak. Oh. Wae nganu. Wis tak ngene sapa semati? Ndelok ngati Ini kita kabeh. Kabeh. Iya. ada mana? Wong ndek iki wong mau mabuk no. Derene terima pitung kental kok tumbuh wong. Lah warsi mate akeh kok jare anu. Semburi kauman aku. Siapa? Lah yo betul-betul teh. Wong nesu teko omah aku
soni ya. Apa besok ke masjid? Lah jare loro kan dibagi ya ini. Dibagi malah kene terkadang. Jadi ki enek ngono wong iki dituki wong. Bejan kacamata. Lho Mbah mene Mbah. Tenggo kacamatanya apa, Mbah? Kepelintang aku. Kapok. Itu nek kepelintang. Sak menit. Lho terayu menitane iki suwi kok. Mak aku dek kan njaluk dik 100 so ning ngerik. Mas aku ngene. Lah njaluk dik mak engko tak bayari aku muni ngono iki. Lah aku njalukku ning kowe. Ini coba udah ganti. Yo ben wit ra yo takon berjamur. Apa ngindari kan pakai semati apa iya penting ya. Rik. Seling telu kok. Selingnya telu kok. Telu selingnya. Seling telu kok. Selingnya. Wes guys, menawa aku pe pulang. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.